warahmatullahi wabarakatuh. Ngarso pur sepuh bin sepuh ikeng binik dinan sarta ikeng tansah sinuyudan tining poro pabrayan. Poro temu sinedan kakung putri ikeng satu winamting pakurmatan. Sumerambaipun poro kadang sutresno pamet ributeye. Langkung-langkung baroyageng wontering dusun Penthuk RT setunggal RB Wolu disambuntar Kecamatan Mojogedhang Kabupaten Karanganyar ingkeng satu winengku ing karahayun sasampunipun panjenengan sedayan kula sami pinanggih wilujeng monggo sesarekan munjuk syukur ing ngarsa dalem Gusti ingkang mau welas miwah mau asih awit nugra ingkang sampun kapatedhaken satemah babar suasana tentrem lair terus ing dados ketitik wonten ing kalodhangan injang menika panjenengan sedayan kula taksih dipun keparengaken manunggal nyawiji wonten madyan ing sasur paragian wisudan panganten ingkang kawengku bobo jamin ibu marinem kekalih wonten ing Penthuk Mbuntar Mojogedhang Karanganyar sagung tamu kagung so putri ing satuluring budi wontening dinten piniji Senen Kliwon wetah katiti mungso Surya kaping 27 September 28 jinitreng warsa 2018 Masehi. Bobo jamin sekalian kepan tepi jejering sutarmo nedya margi suto ambe wadosiwi putri kinasihipun ingkang sesilih retnaning ayiwara Sri Pujiastuti ingkang sampun sembodo jinatu krami kalian Bagus Aris Widodo putra turun saking Bobo Nurdin ibu Satiyem kekalih saking dusun Gubagan Desa Kaliboto Kecamatan Mojogedhang Kabupaten Karanganyar susri kabagya sekalian sembodo widakdo nampi serat ke kancinganing polo krami saking keparengi ibu ingkang manggugati bobo jamin ibu marinem kekalih panganten nedya kawisuda miwah kabargya nut satataning adat ingkang taksih lumampah sarta mekar ngrembaga wonten ing laladan Penthuk Desa Mbuntar Kecamatan Mojogedhang kanthi menika tambahing panjurung donga pangestu katedhak numurih lampahing tata cara paregyaning wangi purwa madya wasana kasempatan lulus sarejo ten manggih rupi dhateng lampah salajengipun saking kulawarga ageng rias penganten Sri Mulyo mijil saking Sukorejo Gedung Jeruk Mojogedhang agemanipun Bobo Sumarno sekalian ing kalodhangan injang menika sinaraya miwiharaken pratelan urut runcaning tata cara upacara kanthi menika sadherekipun pinurwakan kepareng kula waosaken pratelan urut runcaning tata cara ingkang sampun rancang miwah karakit dening para kadang kridha darma sarta kulawarga geng Bobo Jambin ibu marinem kekalih sokinaryo miwaraken pratelan urut runcaning tata cara monggo katur kanca-kanca keluarga geng paguyuban karawitan sawijang kepuspita laras mugi lamat-lamat hambarung wiramaning lancaran singa nebah buka swara monggo Oh
sunting rek budaya karo noluhing budaya dadya kurang jiwa jawi purata musin dan kagung putri ing satu winantu suka miwah pasugi mestuti awit saking paringipun ingkang manggungan tiba bocamin sekalian keparing no kula waosaken pratelan urut runcening tata cara paragian wisudaning panganten negi woro sri pujiastuti kalayan Bagus Aris Widodo kinarya pambukaning tata cara pamboyoking panganten putri saking jroning tepas wangi bali asri sasana mayang arum tumuli kakang telenggah ing sasana badrayasa kang winangun suci kalajengaken bidaling duta pamethu ing panganten kakung saking wisma palarpan kakang ditumujing padyaning sasana parekyan rumuntun rumenteng pangantika pasrah miwah panampining panganten kakung purna pasrah sarta panampi tata coratat wisud dan daup panggi purisang pinarkya sekalian bobo timbang kacar kucur so kembel bojono kaprah winastan kerubungan ngaduri rawi pun kadang sinur metikeng taksil romontring wismo pangrantu lumatining tata coratat ungkos kaman selajengipun pura kadang mundu-mundi karang taruna manges tiluhur badin derek mangayu bagio mering wisudaning panganten ngiras pantes tangkepas tumanunggaling rusu sesampunipun romo ibu lenggah tumengas tungkoro mering wisudaning panganten sungkem mangen jali serika bagir dia ngaras padani kerumulan ibu kaprah ingga kata winastan toto joro sungkempan atur pambagio iwono pasuki saking panggung ganti bobo jamin sekalian perangan toto joro ingkeng ongkobitu purno prambagiambalan tumuli poto pakurumatan kalat segaken poto pangeston kalih perangan saperangan saking keluarga geng panganten kakung diri geng saperangan saking keluarga geng panganten putri kinaryo tengoro purnaning ganti paragian wisud dari panganten ing siang kalengan mangki pilih bobo kepolo dusun sekalian sampun kepareng sung sasmito mring sang pinaryo miwah romo ibu ke kalih kalipun cengkar saking palenggan jumeneng wonten sungapaning sasana parekyan tandha yekti sungkurmat kunturipun para tami mangki makaten sesumanten pratelan urut runcening tata cara inggih kawengku bobo jamin ibu marinem kekati saking kula ngaturaken wilujeng siang.